piro? Siapa sasarannya? Oh ya. Jos ki pinter iki jenenge marketing. Manajemen marketing iku kudu enek. Pomone aku nawake penyanyi pomone. Mbak Ida ngono Mbak Ida. Monggo ingkang badhe ngersakaken Mbak Ida lalang ingkang badhe ngersakaken kasumanggaken monggo ABC ki mawon ABC. ABC ki apa? Asal Mbak Pojolke. Mbak Ida. Monggo Pak Lurah, Pak Bayan mboten kersa? Mboten kersa? Pangan dhewe. Iya kuwi paribasane ngono kuwi. Lah sing paling ora kalah pentinge, Gong. Nggih. Lingkungan dijogo. Sing ora kalah pentinge, ayo sing jenenge jaga kebersihane, ya toh. Nggih. Nyatane umbul pelem wis metu duwite, metu redanane iso dimanfaatke lan iso bermaslahat kanggo warga masyarakat Wunut, dijogo amrih jenenge supaya tetep arum angambar lan tansah ditresnani kabeh para pengguna utawa para wisatawan-wisatawane ngono ya, Bang. Mugi-mugi daya alami iso ndayani mensejahterakan masyarakat. Sing paling penting lestarine banyu dijaga supaya miline saya deres ki piye carane. Ya, aku nek ngono aku gampang. Apa? Aku paling tak idong adas wis deres. Sik to. Adas lho. Iki sumber banyu kok sumber banyu kan dong adas ki mbok semburke ngono apa piye? Ora bojoku panggulekno dong adas ben deres ngono. Ora sumbere bojo. Kendang rampung maksude. Mula supaya sumber mau lestari iki ana lagune anggitane Raka Mas Haji Anem Surata titipan anak putu. Ngerti sing jenenge alam iki dudu ndeke dhewe ning iki titipane anak putu Sumben. Nggih. Diaturke ya, Kang? Nggih, kudu tetep lestari dipun jagi kanggo titipanipun anak putu. Nganggo Purwaka bawa. Sing bawa sapa? Aku nyuwun suarane Pak Panut tak suwun jumeneng. Ayo mentaraman para kanca, Pak Panut jumeneng dhisik yo. Pak Panut numpak pejengki. Apa? Warga Wunut mugi kathah rejeki. Pak Panut tuku es. Apa? Warga Wunut kabeh padha sukses. Pak Panut tukang nyuling. Nggih. Apa, Pak? Warga Wunut tansah diparingi eling. Pak Panut ambune telek. Apa? Warga Wunut mugi betah melek. Ya. Anu parian lho, Pak. Aku mbok kampleng. Pak Panut kecemplung sumur. Lah masyaallah. Muga warga Wunut kabeh panjang umur. Ya. Pak Panut Saya tuwa. saya tuwa. Warga Wunut tambah mulya. Amin amin. Iya ta? Pak Panut dibuntel. Anu dong klaras. Apa kuwi? Warga Wunut mugi seger waras. Amin. Ora mori cangkemmu lho. Kowe tuwekan muni ngono. Oh tak cuapuk iku. Idang Pak kok buntel. Idange lho Mori. Buntel klaras bodho klaras. Tumbak cucukan. Oh, kagak Bang. Monggo bawa Pak Panut. Pak Panut masuk angin. Apa kuwi? Pun mantuk mawon. Lah masuk angin iki. Saiki masuk angin iki gampang, Mas. Apa? Ayo Mbak Ida ya tau masuk angin. Tombone gampang. Kerokan jaman biyen. Piye kuwi? Kerokane ora kok mburi. Lah kok ndi? Saiki kok ngarep. Heeh. Cepet abang yo ya biyen iki tak keroki kok ngarep mah. Ayo Mas Panut. Enggak Pak Panut. Bawa nih. Kita ngamong Jadi poso tenan di puru. atas Gong. Nun wis pakaian sing dienggo ning panggung ki wis jumbuh karo programe pemerintah Wunut. Apa ya? Aku karo kowe nganggo biru to. Ya. Muga-muga warga Wunut biru bisa rukun. Oh, bisa rukun. Para kanca yoga agemane silver.